nulik nundung kabeh karena 5.000 kok. Ya ora apa-apa to. Nek bae ngono, Nduk. Nek ora teko ya tak arep-arep. Sampeyan kangen. Ya kangen. Kangen apa? Corona 2 tahun ae tak takokno. Gampang kae urip apa mati ya. Nakone kok ngono. Lah piye nek ya kepengin krungu kabare wong kancane lho ya. Tak jam wong sing kaya Lek Bambang iki sehat terus. Anti lara. Apa sedang? Lah pikirane enteng kok, Nduk. Ora mikir sing aneh-aneh kok. Mikire mek seneng bloko. Ana buwan ya ora mikir buah. Ana wong duwe gawe ora mikir wong duwe gawe. Arep tanggane lara ora mikir niliki. Arep anake sekolah arep ora ya ora mikir. Beda karo sampean. Kowe aku. Ning muga-muga ya, Nduk ya. Nyambut gawe di syukuri kanthi ati ikhlas dan dadi rezeki sing barokah. Sing penting nyambut gawe diwiwiti kanthi niat sing apik, bakale entuk rezeki ya rezeki sing barokah. Ngene le. Kepiye, Nduk? Mau sampean wis dolanan. Wis sayang. Kesel kan, Nduk? Ringete sampean ki kaya ngene nganti teleskop. Nah, iki mah ora patek Nduk. Aselam tak sukses sawan utang ya. Pinter lho Pak Suwaji iki nek nganggap ketoprak ora dijoko omahe kok. Telakan. Ben sumber tamune ya gimnas, sing nonton ya longgar. Nah, enak pokoke. Iya. Balik mana sedekah ya Nduk ya. Apa niki ganjarane dobel Pak Suwaji. Amin Nduk, mau iso dongane ya Nduk ya. Lemah teles Gusti Allah sing bates. Iki kok kaya kancaku mau Nduk. Mau Padi. Sing nyanyi mau lho. Padi. Oh, nah, master rada mepet. Sing nawer mah. Heeh, Mas. Jenenge sapa? Padi. Aku lego. Ayo dudu, maksudnya sak ember tok. Le, kaya janur gunung kaki ngaret yang ini wis teko kene nyusul kok, Le. Ora ngaret ya mau. Rampung arep ya. Oh, sampeyan pira saiki? Siji sing pedet. Aku sapiku papat wis selamat tok, Dik, mau ngaret aku saiki. Ya kok ngono Lah lek. sapi papat dipangan lato-lato kabeh. Dolae kesuwen. Durung rezekine le. Heeh, wis ora apa-apa. Aku mau butuh mirunggalan kas. Karo kasturi. Ya wis ning kene ae. Aku tak mulih arep liwat. Iya ngene kok kliwet. Ora apa-apa nggo mangan mengko kok. Enak jajan wae lek kae lho bakul lagi. Jajan. Aku pengiritan. Buan akeh ya lek ya. Ya anakku akeh iki nek tak jajan kabeh kok malah bayaranku entek nggo jajan blok kok. Lah iki yo melu mergawe lho ya. Oh iya, jajan dhewe-dhewe ya, Nduk. Ayo ayo Nduk, ayo Nduk. Iya, iya, Nek. Panjenengan ya, Lek, ya. Biasa ya, Lek, ya. Kire
atiku ayem ri. Jalaran opo? Aku wis bisa cedhak kelawan kowe. Sambung tresno antaraning aku lan kowe. Muga-muga kelakon dadi manten. Urip bebarengan yo ri. Pancen kuwi sing tak gadang-gadang lho Kakang. Aku bisa urip bebarengan kelawan. Ayo. Sapa ri? Wangsul ndoro. Mulih. Perkara mulih mengko gampang. Aja disangoni. Perkara sang gampang. Ono ae. Rezeki yo Kang ya. Durung ngerti karo aku kowe. Sampeyan sinten Durung ngerti. Dereng. Raden Mas Tunjung Biru anak Duwe. Bondo. Putu. Duwe. Ponakane. Bang BRI. Den Mas Tunjung Biru. Angger kompak tambahi 4.000. Jos. Durung ngerti sapa? Den Mas Tunjung Biru anak Bondo. Putu. Duwe. Ponakane. Bang BRI. Tak tambahi 4.500. Jangkep ini mangit. Anak bondo putu duit kok. Sapa kowe? Kula Legowo, Den. Legowo. Nggih. Sapa? Kula Kasturi. Kasturi. Nggih. Apamu? Iki calon bojo, Den. Calon bojo. Nggih. Pripun? Iki calon bojone piye? Walanan wis calon mawon. Yo, gampele piye gampele? Aja muni gompal gampil. Sampene duite yo akeh Yo. kok. Gampang. Gampang, Digawe gampang ngono lho. Iya. Dijaluk, yen ora entuk dijaluk disilih. Ngono, cocok. Ora entuk disilih, sing lanang kei duit, dinggo sing wedok lho. Legowo. Pripun, Den Mase? Kasturi calon bojomu. Nggih, Nek entuk Kasturi tak jaluk. nuwun sewu. Hah? Lah kok disuwun niku pripun to, Ndara? Lah niki calon bojo kula, Ndara. Entuk ora? Nggih mboten angsal. to, Ora Ndara. entuk iki. Alah, nembe calon mawon kok. Sampene kok aja angel-angel. Dituku. Dan masih Tunjung Biru wis anak Kasturi tak tukune. Jaluk pirang juta. Lah. Engko tak wenehi duit. Aja kuwatir karo Den Mas Tunjung Biru anak Bondo. putu Duit. ponane Bang BRI. tambah 4.500. Nuwun sewu. Kala wau ponakane Bang nggih. Ya, Mboten Bang Plecet. Bang Plecet, Bang BRI. Dudu Kang. Apa ri? Bang setan. Kasturi tak tukune. Nuwun sewu, Ndara. Lah kok ditumbas kados dene barang mawon. Mun arto sampean mang tumbaske aki mawon, Ndara. Menyek. Sunyek. Ah, sampene kok dinyek. Niki sedo dinyek. Sing apa ora gune. Sing penting aki. Kasturi ora tak dituku. Pripun? Nggih, mona. Nggih, Kasturi. Lah niki nek ditumbas nggih mboten angsal. Nek ora entuk dituku Kasturi tak sewane. 3 dina 3 bengi, engko nek wis rampung tak balekke kowe. Lho, penak to? Kang kok disilah. Hah? Nuwun sewu. Mboten angsal, Iya. Ndara. Mboten angsal. Ora entuk. Oke mboten kurang kok. Ora entuk. Cah. Yo. Yo. Cah.
Larisan dolan. Aku gak umana. Hei, ya. Enak anak ya. Ndake kurang morane, kurang juko dhewe-dhewe. Ora sandah gak kuwatir sing tanggung jawab Den Mase Tunjung Wirana. Bodo. Utu. Duit. Onane. Bangkitin. Roh kowe. Bangkitin. Pun kelas. Ramung dong. Lah. Kene. Serabong. Serabong. Ya ampun dijual, ngono iku mbok padha mulai kok. Ora dijual iki priko. Ganggu gawe wae. Legene entek legene. Ya. Legene rasane kaya sprit. Seger. Iki mengke bojo kula nggih seneng dagangane entek. Pundi bayarane? Napa? Bayarane. Utang-atang iki lho, Pak? Lho, lha sampeyan nek do tumbas legen to? Lho mau kaya tawa. Ora Tawa legen sapa sing gelem legen? Lho kok njaluk dhuwit? Lho lumrah wong dodol niku ora tawa, Den Mas. Dodol legen. Carane nggih legen. Lha mau genten tawa legen kok begenggek. Iki tuwa-tuwa kulino iki. Kulino iki. wong tuwa cangkeme kok ora lumrah. Pangur kok. Sing mbok pangur sing ndi? Jagake anak bojo. Sampean ki bejo bejane wong bakul legen. Amarga legene sampean ki sing ngombe sapa? Durung ngerti? Putu ana ing Kabupaten Pati, putune Bupati, anak Temenggung. Iki Den Mase Tunjung Wirana. Putu duwe ponane Bangkitin. Iku lak malah kebleran kula. Bangkitin. Ditukoni wong sing duwe duwe. Iya. Lah niki kula ngaco bayaran. Butuh duit. Karo piyayi ki ora carane lho. Carane piye? Carane sampean kok aku ndodok karo ngathong. Lah, niku percara. Carane nganggo mlaku dodok. Iya no. Nek mboten mlaku dodok. Ora bakal entuk duit. Golek pangan kok perkasane ngene. Kira-kira saya di asam urat ora? Walah lepas saking asam urat. Ketoke ya tulung-tulung nek sehat. Ngono. Ya. Tulung-tulung iki golek duit. Iya. Iki mau dodok. Dodok. Aku tangane ngathong. Den Mase Tunjung Biru. Kula nyuwun arta Den Mas. Den Mase Tunjung Asu. Rungokke goblok. Niki ora asu, kirik. Uklo iki. Wong tuwa niku akeh pulute, dadi nggih kurang cocok. Piye iki omongane piye? Kan baleni maneh le. Wong tuwa niku akeh pulute. Pulute neplok raimu ngono. Niku lho. Apa? Akeh pulute. Kowe wis tak gathok kene asline gathok. Anggere wis ketemu gathok. Sepel. Dablek pancen botok goblok. Mase Tunjung apa mau? Tunjung Biru, anak bodo, putu duit, onane bangkitin. Anak bodo, putu duit, onane bang lecek. Bang BRI. Bang BRI ning wong tutuk. Kula nyuwun arta Den Mas. Ngathong. Sada dhuwur. Dikampani aja. Sikat.
gunake aja mumpung. Aku kapok. Tulung kanca rawangku tambani kek. Kula rawani kalih sampean kek. Nggih kek. Mboten kek. Wong niku lak mon. Iki menungso dikawah iku bojo. Nggih. Aja dupe kula niku wong cilik aja diidaki. Nggih. Derajate niku padha. Kula nggih nyawang wau sampeyan bedak seo kalih Raden Mas Tunjung Biru kalih handahane, Kek. Nuwun sewu. Sampeyan niku sinten, Kek? Wato. Wato. Lho kok Wato niku. Lah Wato mboten iso. Oh nggih. Sampeyan niku sinten, Kek? Gadung Melati. Gadung Melati. Sampeyan niku kok pinter gelut silate sae niku. Kula pengen meguru, Kek. Kula pengen iso silat, Kek. Teko ning Mulya. Kek. Aku kepengin pinter gelut, Ri. Yen ora disuwiyah-wiyah dening pawongan. Dipeh wong cilik terus didak-idak. Aku pengen pinter gelut. Nek wis pinter gelut, tak go tetulung marang sapa wae. Pamit kelawan Bapak Biung. Yen ku aku ning Gunung Muria, meguru ana kersane Bapak Gadung Melati ya. Aku sampe tinggal iki, Kak. Ya iya mangkono santri sing ngetrik iki kuwe. Wis sing kowe sing ati-ati. Saudara aku jaluk pamit yo, Ri. Tenan pamit ke Bapak lan Biung. Sing ati-ati yo, Kak. Iya, Kak. Isuk nganti tekan Bedug Rantang kok durung ana bali. Simbok ki kuwatir karo sampean lan Kakang Legowo. Digoleki simbok ki isuk sampean kuwi. Dadi aku ki mau digoleki. Lho piye to? Ning ngene lho Kakang Lesmaya. Ki mau Kakang Legowo kuwi kandha karo aku. Yen to kon mamitke kelawan sampean Bapak lan Biung. Yen Kakang Legowo dina iki lagi wae merguru ana ing Gunung Mulya. Dadi Kakang Legowo iki dina lunga ing Gunung Mulya. Iya, mergo kepengin sinau silat utawa merguru. Oh, alah. Mengasane Bapak Gadung Melati jarine. Ya wis ora dadi boyo lan apa, mengko aku tak wadon karo Simbok. Sing baku ndang bali iki wis awal jare. Ayo bali.
Kanjeng Ibu. Kae nggih. Nggih. Oh. Wanimu mau nganggo kedhok kaya ngono, yen pancen kowe watahe satriya, saiki coba bukaan topengmu ben aku ngerti sapa sejatine kowe. Perkara iki, Neng. Iya nggih nyuwun pirsa wong niki mboten ngertos luput kula lho. Enak kowe. Lho kok enak kula? Kepenak kowe. Kok kepenak kula? Aku sing ngertos. Kok saged? Iya wae. Kowe sesandingan karo Rangga Puspaka. Aku dhewe. Guyu. Nyuwun sewu. Turune. Jebul ngomong Rangga Puspaka. Putraku sing bagus Sik to. dhewe. Sampeyan kuwi karo Kanoman sing isih kencur barang kowe pangeran. Pripun? Nyatane kowe cecaketan rangkulan. Caket karo apa rak yo ben to yo ngger yo. Panas iki. Kanjeng Ibu. Piye ngger piye? Pancen bokonge sampean ku enak keplokane kok. Lah yo Wah ibu. Sopo kowe? Lah niki putra kula kok. Anak. Nggih. Saiki kowe wis bathi lan Rangga Puspaka. Kon pati semene gedene. Layak kowe lali karo aku Manggara. Janjimu ora kena diugem. Jari tresno sesideman. Endi? Nyuwun. Endi? Aduh. Paman ajur kula niki. Sajur lah karuan. Nyuwun sewu. Karuan duweni. Kang Mas Rangga Pranata. Lho nek perkara niki kok panjenengan kok mojoke kula. Jane niku sing luput rak panjenengan. Kok iso kowe nyalahke aku? Oke, menapa mboten? Nalika semanten wonten rawuhipun Rama lan Ibu, kok panjenengan tinggal ganggang colong playu. Kowe aja nyalahke aku. Lah kok ngoten? Aku kaget. Aku kaget. Padule. Bu, sinten to niku? Wis tak rapungane sik, nggih. Babu. Lah wong pancen putrane kok ya muwa ibu to. Apa? Paman, perkawis kula niki dadi nganten dadi bojone Rangga Puspaka. Jenengan niku nggih ampun sujuna kados ngaten. Aku ora sujud. Lah wong senajan to dadi garwane Rangga Puspaka. Kula niki isih tresno jenengan. Alah, pring pecah. Napa? Brek. Tresno apa ora apa puntone. Lho, nyuwun sewu. Dadi sumur panjenengan nggih Paman. Estunipun Raden Tunjung Biru menika putra panjenengan. Kok iso? Lah kok mboten mila kula nyuwun panjenengan nalika semanten tanggung jawab awit Paman. Iya. Sesambungan tresno kula lan panjenengan sampun nukulaken wiji. Menika putra kula lan panjenengan Paman. Dadi sadurunge kowe dipundhut mlebu lan Rangga Puspaka, kowe wis meten. Sampun Ning ngono anakku. putra panjenengan. Kowe putraku, Ger. Kanjeng Ibu, Ya. niki kula putra langgene selingkuh. Lho, lah tak selingkuh piye to? Lah, Ora. Wis ora apa-apa, selingkuh sing elah-elah. Sing penting kowe wis metu le. Lah nek metune ki metu, kula anak leh demenan lah ya. Bareng metu nakal ora karuan. Lah ya aja nakal lho, Ger. Nakal ora karek kowe nakal Lah ta. nek dadi anak sing apik to aja nakal. Sing wigati kowe wis ngerti. Titise sapa? Oh, Sing ukir kuwi aku. sampean om. Ger. Kowe tak ukir. Ya. Diukir. Lagi yo ngoten to. Kan apa kok jimat niku? Pun. Nah, mergo aku sering aku kok gelaku kegelan. Aku ki ora betah nyawang kowe sesandingan karo Rangga Lah Puspaka. rumangsane kula niki babyolan mulya menapa? Lah kok ngono? Lah kula niki tansih kemutan kalih panjenengan kok. Lah tenane Rangga Puspaka ki di anak apa ora, di bojo apa ora? Lah kula nggih mboten ngertos. Ning ketingalipun sampun Kang Mas. Mila niku kula mboten saged nampi kan Rangga Puspaka. Ning ngono padha karo kowe ya diapusi karo Lah Rangga nggih rak Wah, niku. ngeten-ngeten. Iya, Le. Kula ngepengenake Kanjeng Rama kalih Kanjeng Ibu makempal dados keluarga. Oh, nyawiji
Kaya ngono. Kula ngepenginake Kanjeng Rama Rangga Puspaka kersanipun kesah ing Kabupaten Pati. Terus carane Marginipun carane pripun iki, Pak? Kang Mas Hadipati kuwi duwe kelangenan macan. Macan sing galak. nggih. Lah macan kuwi ditokke saka kerangkeng. Engko nek wis macan metu gawe untran-untraning pati mongko sing dipercaya kuwi Rangga Puspaka. Tan wulunga Rangga Puspaka mesti bakal dipocot palungguhane ana ing kabupaten. Aku lan ibumu bisa nyawiji. Ngoten. Kowe bisa kumpul keluar. Ngoten nggih. Menawi kados mekaten ngestokake gawepun Kanjeng. Tindake aku tak seneng-seneng. Monggo, Pak. Manis kapan ora mau. Manis rengga sate